Nang kene aku golek ya mau. Mbah iki bingung aku arep ngopo ya. Ngenteni arep golek orderan becak ya ora eneng wong becak. Kok mau becak mau? Ya mau becak ning mbuh dibayar 5.000 tok. Ya wis lho becak. Aku golek ikat mau. Nanti ngelah aku. Kena opo? Yo, Endi? wes melokku beres. Tenang, yuk, beres. Mongko. Tolong. Ini berteman dengan semut. Piye? Oh, Ora ngawang kok ngene kok ngene. ayo to, aku rak wis kondo. Marak nek ngene iki. Ya wis. Pinter kok kowe no. Dan ini jenenge wong golek rezeki iki yo ngene iki ya to. Lho sing dur-dur kae lho. Tak gendong. Ya, kowe sing ngisor, sing tuwa sing ning dhuwur ya ta. Ya wis. Oke lho. Se yo baleni dibaleni yo. Cuk. Yo. Iki lho. Iki enek ngopo dadak. Ya wis iki wae ya wis. Lah kok dadak meneh biaran ngopo? Kok kami ini lho dadak enek. Iya oke yo. Ya. Lali aku lek cendek ya wis iki siji. Ya. Ini nduk. Wah, maten. Tanah lho. Wis kowe kabeh dientek-entekke wae ya ta? Iki menek ae piye? Heeh. Wis enggak yo. Sam, wis, lho tangi lho. Ah. Ini mentok ya. Ayo gendang. Selak sore. Heeh, ya ki engko sing separuh dikekne Pak Lurah ngono. Iki yo nggone Pak Lurah. Alah engko tak urusane lurahe kae. Ya, wis. Wis yo teko. Ya, teko. Yo. Lah kon. Karena wong Sam. Ya wis buka undae. Kok sik awakmu gede yo ngene. Aku sik. Ah, wis. Ya wis. Nyuwun lurahe. Lurahe. Iki Pak Lurah enten pelem. Nggih. Oke, Mas. Agem jenengan. Alah mriku. Ya gandeng lurah ya dikai rada akeh, ya toh? Lo pun kat pawon. Nggih. Nggih. Peleme sapa kok ngendi? Lali. Pelem kok ya? Begitu banyak curi, Asal. ada suka